meok. Nah, tambahin ngono kuwi. Arang iki anu kok ya sedulure Upin Ipin. Mbok ngadeg. Wong dipriksani penonton semeno kae iki ngadeg kowe iki. Nggih, kula pitados Pak Bambang tuku gedang. Engkang saged ngadeg menika panjenengan kiambak, masya panjenengan lenggah menika enten sawetara ingkang nembe ngadeg. Dados mboten saged kula kok ken ngadeg niku mboten saged. Ning dadi sumurupmu Nyanyi Dewi Sri Genuk. Oh ya piye anu belung? Aku wis sawetara ora ngadeg. Wis ora ngadeg, ora nek encone to. Mergo ora ana tandinge. Ayo nek tandinge mbok kek lesing kok. Api lek kek lesing wong kek anune dhewe. Kayak ngono disita. Oh, asengketa ya. Matur sembah nuwun bengi iki wis kepareng. Nggih. Sowan mrene ana ngenep kene, Nduk. Pangestumu, pangestunipun. Ora apa-apa kaya nek nang omah kae wong aku ora karo kuwi nak dadi iso meng jejak-jejakan. Nggih to, kula lak. Oh, aja ngwawahi. Kalih panjenengan niku pun ngaten. Apa? Mas yo mbut kula jenengan kan senior kalih junior. Ah. Ning kula kalih panjenengan pun ngaten. Nggih, kanca sahabat. Ah, iya ta. Sahabat kentel. Kawula kalih jenengan saking kentele kaya umbel ya. Nggonku ora patek kentel. Aja ngaku. Mergo wis tak obati wingi kuwi, dadi Bobati ning mburi dengi. ora ya. Obat abet. Wong kok Senengane nginjen. dadi dalang kondang Bambang Wiji Tukul kok kuproh ngono iki terus piye? Tukul-tukul dengeku mlocot kuwi. Siapa ta sing ning jenengan panjenenganipun Pak Wiji Nugroho, Wiji Tukul, Wiji Tukul. alah, Pak Bambang Wiji Nugroho. Nah. Nggih. Wiji Tukul kira mergo sing maringi babi sleng biyen kae, nggo guyon kae kok terus. Nggih. Wiji Tukul, Wiji Tukul. Nggih. Wilujeng dalu Byung Pak Bambang. Nduk Cahayu. Derek sowan wonten ning Dadap Ayu. Dadap ayu. Pokoke wewengkon ngenep. Ngenep terus mriki semanu nggih. Ya bener. Alhamdulillah saged nderek sowan mundi dawuh panjenengan menengon wae apuk jan kowe malah. Pok kowe. Ngono lagi nguluk salam aku nek kok lali aku ki kok iso meneng. Cah rumah saku kok teko ndi? Kowe iki nek ning wayangan teko iki ana kebul-kebul wayanganmu teko. Nggih, mulane nek pamane panjenengan pengen laris kudu diberkahi kaya ngene iki. Nek pamane Aku ki tekor terus sing angger kuwi teko iki. lho malah tekor terus. Mesti kelong 100. Nek sesuk-esuk ora sesuk-esuk. Rupane kaya tuyul ngono. Nggih. Alhamdulillah saged derek sowan wonten ning menika ngenep grebeg ngenep wonten ning Dadap Ayu semanu mriki. Alhamdulillah derek sowan Pak Bambang. Antawis sampun kaping nggih menika. Iya. Nggih anu pisan niki. Alhamdulillah nggih mbok menawa saged dados nyambung paseduluran lumantar panjenengan Pak Bambang. Aja kuwatir, iki mau dirasani kok. Pripun? Dirasani. Ngono menawi nanggap Nduk Eka niku pinten Ndek kau ketuget. Gampil mangke rembagan kalih kula, aku wis ngono sih. Oh nggih, kalih Pak Bambang pun kula pitados. Dados Pak Bambang ki Mas aku awakmu saliyane dadi dalang ya dadi maklar barang ya. Beli kandhani kok aku iki. Nggih nggih. Iya aku mau ya matur menawi badhe ngono Ndek kau ketuget pinten. Namung kalih 50. Wis sampun beto kloso aku wis ngono iki mau. Sik to, kalih 50 karo nggawa kloso. Aku iki bakul apa? Lah kowe ngri bakal apa? Wis sindan umume nek tenggo kloso barang. Lho sapa ngerti nek ora manggon terus nang ngisor kono nggelar kloso dhewe. Ning ngisor kono, ya tak tambahi balsem nek ngono. Lah ning ngisor kono terus aku masuk angin piye? Nggih nderek ndedonga anggenipun ngadani grebeg ngenep mriki keluarga ageng ngenep tansah pinaringan panjang yuswa. Nggih. Amine ora pati kotor wong mriksane kon saka kono dadi los ngono lho. Ingkang tetanen hasile saya melimpah tinebena saka ngama. Ingkang dados pegawe karire saya melejit. Sing urung duwe bojo. Mugi-mugi ndang entuk jodhone. Amin. Sing urung sing wis duwe bojo. Muga-muga ndang tambah berkahe. Kandhani putra ingkang soleh lan solehah. Amin.
sing diutang muga-muga sing ngutangi lali. Amine karo guyu ngene. Tak setuju ngono lho. Nggih, mugi-mugi keluarga ageng ngenep mriki pinaringan berkah. Amin amin ya robbal alamin. Ya. Kabaripun sae nggih, Pak? Sae nggih, Bu. Menika dagelanipun kakung sampun tamu. Utuh iki. Pak panitia. Iki kenalek Soekarno joki wedang nang lek ya. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Maesturipun. Lagi sowan sepisan iki ya, Nduk ya. Nggih, wonten ing ngenep nembe pindah menika. Ngenep kuwi saka huruf lingkaning tembung N G E N E P. Aku gak persiapan. Oh, dagelan pinter ya kudune iso no, cah pinter kok, cah cerdas ki pinter. Iya, aku kudu cerdas. Kadang asik cerdasku metu kok kuping kok. Kuwi jenenge ora cerdas, kopokan kowe iki. Lha gune mbok tadongi. Iso pinter. Iya, napa menika? N. Oh. N. Ngenep N G E N E P. N menika nalisir saking bebendu. Keluarga ageng mriki tansah nengenke iman dening Gusti ingkang akarya jagat mula nalisir saka ing durga. Dadi durga mendak kala sirna. Oh iya ya. Tak gone arep nalisip ngono ya. Nalisir. Nalisir. Nalisip iki lek nelesep. Nggonmu. Omahmu ki lho anding kuburan. Rewet kowe tak pendem nang kono sisan kowe malah. Sapa? Ngenep. Ya, yuk G. G. Guyub rukuning keluarga ageng ngenep mriki tansah kinantenan nggih menika implementasi nilai Pancasila ingkang nomor 3 nggih menika Persatuan Indonesia. Beda agama ora sulaya, beda panemu ora padu, beda pemangke ora gawe ringkih. Nggih, nggih. Sada kae nek siji gampang diceklekke tapi nek akeh ora gampang diceklekke. Paton le nyeklek ora nganggo bendo, kuwi mesti angel. Iya, ora nganggo bendo, angel bakal ceklek tangan ngono wae. E. Cah cerdas ya. Eling dhumateng Gusti ingkang karya jagat. Contonipun dalu menika ngadani syukuran grebek ngenep. Dadi entuk rejeki ora dienggo awake dhewe. Contone kula kalih panjenengan nggih ketumrapan dalu menika. Lan kabeh mau mujudake rasa syukure marga masyarakat ngenep. Syukur nggone wis diparingi urip, diparingi kesehatan, diparingi keberkahan ing urip lumantar tetanduran lan liya-liyane sing dadi lantaraning sandang lawan pangan. Nggih. Sedang kowe lho omong ngono. Kowe omong ngono. Lho aku ngetes kono kok. Oh iya. Terus N. N meneh. Narima ing pandum. Narima ing pandum. Keluarga ageng ngenep kene tansah narima ing pandum ora gedhekke rasa kurang ning tansah gedhekke rasa syukure apa sing dikeki Gusti ingkang karya jagat kuwi mau digunakake kanthi santosa lan lahir batine muga-muga keluarga. Ambegan dhisik. Ora iso omongi dipedhot kanggo ambekan terus saya ora cetha. Lahir batine sedaya warga masyarakat dipun ngene mugi dipun paring ngono. Kowe ngarani yo ngono kok. Meneh. Menika. Oh, eling wis dienggo lho iki mau. Nggih, eling wis dienggo emansipasi wanita ning kene tansah ditengenke. Ora kok dumeh wong wedok kuwi disingkiri terus diasorake ning lanang wedok padha nyawiji dadi siji ngrengkuh ngenep supayane maju bebarengan. Pinter tenan. Aku imbuh kok. Padha ora bener kuwi lho seru. Iya. P. Kudu pinter ya. P nggih menika. P. Panitianipun dipun ketuani Bapak Sutikna Wijaya. Sukita Wijaya, Sutikna Sutikna. Anggota panitianipun, menang Mas itu. Anggota panitianipun diketuani Bapak Sukita Wijaya kalih Ari Hananto. Terus sekretarisipun nggih Sutarman. Karo Nomor kalih Deni Caknan. Deni Caknan degelu anjlok kowe. Deni Eviana. Nomor kalih menika Deni Eviana. Terus ajeng bendaharanipun Supriyanto nomor kalih Dwijo
prayitno. Wis ngono wae kowe kangelan kok le maca tulisan cilik-cilik ngono kok. Lah iya, ojo sesuk digedhekno, Pak, ya. Ngenep ngene iki klebu Kabupaten Wonosari Gunung Kidul daerah istimewa Yogyakarta. Yogyakarta, leres. Artine? Kok ngedak ngerti Yogyakarta berang? Ora wis ora. Gak usah ya. Bengi iki di streaming Dados- Jogja Live official karo Putra Jawa Timur. Channel nggih, Bro nggih. Putra Jawa Timur. Ya, oke. Jawa Timur. Putra sinten? Jawa Pro. Jawa ngendi? Nek Ora guna Jawa Tengah apa Jawa Timur? ya wis sak Jawa wong iki ya wis Oh, padha. sak Pulau Jawa kabeh, nggih, Kan nggih. begini padha mriksan lumantar live streaming matur sembah nuwun sangat dhateng para Nggih, dulur-dulur. nggih, nggih, Ana nggih. pamundutan oke banget. Nggih. Menika wonten Gunelagon bersih dusun saking kula Mas Lurah Nanang Arianja Dadapayu nggih. Lajeng wonten saking Bu Satiem Sembuku ngersakake gending untuk manggung mawi bawa saking sinden. Ugi ngersakake mangke menika Mbak Eka kedah nembang kalian ngendang. Nah, Lah iki. bareng niku. Aku kon ngapa? Ngendang ning karo nembang. Kayak ning YouTube ke. No. Maca aku yo kadang karo gumun nonton awakku ke. Tapi ya awakmu piye? Jare wah, yo ngendang ngono kuwi karo nembang ngono kae sinden roll on ngono kae. Roll on yo apa roll on ngawur kuwi. Anu kuwi lah sing anu yo ngono-ngono anu. Roll ki cetha gulungan. Roll iki digulung. On ki urip. Heeh. Berarti uripe nak digulung kowe. Iya, masuk raiku kayak pentulan yo. Gak. Anu roll Multi talent ngono wae wis. Nah, multi placenta. Talent. Multi talent. Heeh, Ngono ora ya, sak nggih, tebu nggih. kanggo anu Nesa. Iya kok iso. Ngono aku ya diwarai pemane ra iso basa Inggris Wong ngono kok nyatane iso. wong ya nyinden ya iso, ya toh, ngendang ya iso, nabu gamelan ya Sekedhi iso. sak saged-sagedipun. Nah, ora eka uget-uget rak ya ora. Aku imbuh. Kandhani ya. Nggih. Ya, diaturke tembang bawa apa sikik kantor para Nggih. pamriksa wis diantu-antu. Ingkang jumbo kalian swasana mbok menawi Mbok menawi pamundutanipun menapa menika kae ingkang dipun Cah pinangkani. cidek kaya ngono iso nembang ora, ngono nggih. Suarane apik ora. Ngawur iki. Cah randi bulu. Lha iki awak sakmene gulu tok lho iso gak gulu iki. Wis ngarani cendhek wong keluarga ageng kirim aku liwat lho. Iki tremose teko ngono kok iso. Ayo ngaturani cendhek. Lah nek tremose nek gulune sithik kok. Ora apa-apa arep kaya mek jijer kene sing penting ayu. Ngawur koyo cepak blewah kok iso. Mas aku gene apike to aku. Iya. Langgam-langgam apa sih monggo Nggih. dicaske Nduk nganggo bawa sing apik. Pelok 6 nggih. Belok 6 ya. Nyuwun tinenganipun Pak Heri. Ngawur kuwi. So, Sri Kawan. Pak Sri. Pak Sri Oh Kawan. lah nyuwun tinenganipun Pak Menika Sri Dwijo. Gala nggih. Guru pedalangan wonten Isi SMKI Surakarta. Isi Yogyakarta. Yogyakarta. Nggih nggih. Saking SMKI. SMKI nggih nggih. SMKI Yogyakarta. Nyuwun tinenganipun Pak Sri. Iki bengi iki rada bagus mergo brengose sing uwanen telu kae wis dicukur berarti. Sesuk aja dicukur. Setiap anu bulu jenggot itu nanti akan diganduli oleh 40 malaikat. Jadi sesuk diingu kabeh wae ben tuyuk. Gaduli malaikat. Ya dadi akeh sing ndongake, kan sunah to. Bagi kaum muslim nek pemane ngingu ngono aku sunah. Kaum muslimin kuwi nak ngingu rambut kuwi ora mung jenggot tok utawa brengos tok. Pokoke anggere gelem ngingu sak arandune ngawak iki tetep sunah. Oh iya, sesuk Nek perlu digondrongke ngono. apik nggonmu sok bondingen. Klewer ngono ya. Heeh. Heeh. Ora apa-apa. Gandeng iki diingiat dibonding suwe ra tanggapan malah butak no nggonmu. Gebrongot kok soalnya. Itu kebrongot iki sabone turut kompor apa piye kok. Lah aku ki nguyuh peteng, aku nganggo rek. Terus? Lah rek iki malah nggon gas iki jebol anune tutupe katupe lho, nggone anune karete iki jebol was ngono kuwi aku kaget. Wah, tak tutupi rekane. Lah malah ngobong kowe mah. Aku bayangke mesti kemritik kok. Wires rebonding Aku kuwi gagal. meliper kowe ketegelen karo mangsaku. Rebonding gagal mah dadi keriting neh. ngono. Iya, wis tadi kritik. Nggih. Ya, bawa. Bawanipun. Ora bengak-bengak kowe no. Wah, sigar kowe kok. Apa kok yo? Ibu tak nembang sik. Engko tak kei mie.
Iki tak cepaki angger melu aku mesti tak gawane mie kok. Ya. Heeh. Mie apa? Mie biasanya susu kambing tak campuri betadin iki. Oh. Anu lambungmu kan kurang sehat to, Dik. Niki umume wae ana susu kambing kok dicampuri betadin. Lambungnya sakit, lambungnya. Kira aneh kowe iki. Nggih. Iya, ya deh. Ayo ngapa suaramu? Ya. Hayo rowang angayai karati Nora kendat pembangunan desa Binu timure Suarane awet tur yo apik. Oh ya, Mak. Mosok apik. Wah, tak siji aku. Awakmu seneng ora? Ya seneng. Seneng ya tuku. Ojane ora arep tak tuku. Ora maksudnya Ning kira. arep jane kuwi arep tak pek. Lho, aku dipek. Heeh. Aku karo Arep kowe. tak pek ning Aku gandeng dadi awake. bojomu. Heeh. Lho, piye? Aku gelem. Lho. Nekat bocah iki. Maksudnya ki ora apa mbok kira aku Ning mah? aku karo dirimu kan Apa mbok kira aku gelem? beda keyakinan ngono lho. Aku yo Aku yakin gelem kono yakin ora gelem. Nanti beda keyakinan wis. ngono to. Heeh. Beda Mulane aku keyak- tak nganggur wae. Soale wong dhewe iki mah penak lho. Ngono Turu ya? bebas ora ono sing gugah. Sak ayah-ayah litangi. Iya, Ora Mbak. kitung terus gering. Heeh. Pamane aku yo sesandingan karo awakmu ngono wis genah kok. Weh, Panjenengan sinawang ngeresake Suradewa. apa mesti bakal kasembatan. Hmm. Panjenengan mesti arek apa sare kae? Mesti wis tak jerengke nggon papanan sing sare Iya, ya ta. kasur sing Mesti empuk. arek dahar mesti wis tak dulang. Heeh. Mesti jenengan arek kados wis tak dusi. Arek klamben tak klambeni. Iya. Iya, terus pamane arek mlaku nandi-nandi tak tuntun. Sik, Aku gemati nek pamane awake Iki mau aku arep adus mbok dusi ya ta. Nggih. Arep lunga-lunga mbok tuntun kan padake wong lempoh kok piye. Saking tresna kula dumateng panjenengan lho, Kakang. Tresna kaya ngono. Lah iya aku ora gelem awakmu iso kesampluk lemah sithik ngene gak oleh. Gak oleh, Gak sebabe iso. apa? Lah iya aja awakmu kudu ning dhuwure lemah. Heeh. Jadi koyo sukmu. Lane kowe tau melu aku mlebu mall ya tak gujengi tak tuntun. Ning ora mergo kowe lamur ora lho. Sayang mesti. Ora. Mbok goceki terus. Udu. Lah? Mergo nak tak colke mesti jukuki werna-werna sing bayar aku Ngomong arek sembrono. Awakmu ya ora bakal tak culke nek ning ndi. Sebabe Engko ngrusaki tandurane tangga. pakai wedhus wae. Bojo kok wedhus ya. Iya, mboten mboten. Iya. I love you. Artinya apa wi? Aku juga ngomong tok Ora iso ngerti artine omong. Lah cek nek kira ning film-film ning TikTok kene I love you ki woyo sarang iyo ngono kae kok. Beh, aja ngomong ke TikTok. TikTok iki kalau maksud dadi sumber memolo. Lah ya kita anu selak lali aku. Oh iya. Supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri guyub rukun tumandang
Ya apik. Gayamu. Waduh. Wis tau ngono ngene iki ciglok kok. Gluduk ngono. Ciglok tak jiglok neh. Ciglok ning telek. Kok terus tak keke kowe. Ya ora apa-apa kok terus tak kon mangan kono. Aku yo gelem. Kok gilani men ta aku. Lali neh to aku. Nah. Hasangkotku merago temah dadya tata reja murah sandang pangan yakti jero kutha desa Ya, baju kita tembangi apa, Nduk? nggih wis meh rahina nggih Oke. nggih Ya. nggih Katur datang sedaya para pamirsa ingkang mriksani live streaming dalu menika. nggih ugi kula kintunaken dumateng panjenenganipun Pak Ketua Panitia Pak Sukito Wijaya. Heeh ngono. Ugi jajaran anggotanipun sedayanipun. Ugi Nggih. Pak Agus ingkang dalu menika mriksani nggih. Iya. Pak Agus ngenep mriki. Ya Mas Kabul ingkang Nggih. saking Kaliangkrik Magelang. Nggih. Nggih, Mbak Denok saking Taiwan. Nggih. Ugi kanca-kanca Mas Suryono baru klithing saking Kabupaten Semarang dalu menika ugi Leres. mriksani nggih. Nggih Pak Tarno Tania Jaya. Eh, ngono. Nggih. Nggih. Pak Heru nggih. Endi? Kok Pak Heru? Ki sampeyan mosok gek jenenge Heru ya. Pak Heru. Ya. Ah, nggih, sembah nuwun. Pak Triyanto menika ugi dalu menika ugi merapat, sembah nuwun Pak Nggih. Triyanto. Ugi mateng Pak panjenenganipun Bapak Saidi. Wonten Arab. Nggih, aku Arab. Arab, Bapak Arab Saidi. Ora tampek tenan. Arab Saudi ora nang Arab Saudi. Di Arab namanya Pak Saidi. Wong ngeyel. Oh, dadi wong Indonesia nang Arab kono terus diganti jenenge Arab Saudi. Ora jenenge Saidi. Oh, mulane. Tapi di Arab mriko Pak Arab Saidi. Oh iya. Bu Nimplek menika saking Sragen, nggih. Oh nggih Bu Nimplek. Nggih, saking Bali menika ugi nderek menika Mbak Laksmi, nggih, sembah nuwun. Nggih. Nggih, wah kok banget iki pokoke. Engko tak waca buku siji. Nggih. Ayo, Dok. Coba ayo. Meh, rahina. Mangga. Was meh rahina. Bawen, Kabupaten Semarang menika Pak Kasman nggih nyimak. Sembah Nggih. nuwun. Matur mbah nuwun nggih rencang-rencang Candra Birawa. Candra. Candra Birawa nggih nderek belajar nika nyambung paseduluran kalih ibu-ibu pesinden Mbak Siti CS saking Gunung Kidul, nderek pitapangan menika kula saking Gunung Lor nggih. Kula Sagone saka Gunung Kawi kuwi mau. ora Gunung Kawi. Aku masane Sragen kono gak enak gunung apa piye? Eneng lho kono Gunung Kemukos. Wah, sok rono kan sih, kok sok. Mas aku kok pertama langsung cul kuwi. Ora ya ngawur kowe iki. Kono iki. Aku ora tau rono. Duh, kok iso Right. iso tak tau rono kok ngerti. Right. Ya ger ngerti tok. Ya ming Sesuk tak cek rono. kabare. Sesuk tak cek rono. Anak wong loro gelem aku rono. Ya nyapa kok iso ora aku. Aku ngerti ketok. Ning kono kuliner tahu. Weh. Kuliner tahu. Ya. Munggo pedae wanci ngundut cikal pamutune sebar makmur
rasane tetambangan laras lalakone laras lalakone. Mas Darawanto Purwodadi matur sembah nuwun, Mas Yanto Tas matur nuwun. Ya, lanjut. Kok ya apal to, walah tut kentut. Kuwi iki ora kentut, kuwi iki nganu, patih. Nggo kis kendho. Anila. Iki mosok anila iki. Kuwi anila kae. Nek anila ora biru to. Heeh. Nah, kuwi gandeng mergo kependhem suwe terus dadi ireng ngono kuwi. Ya iso mereh bareng kok saiki. Ayo dilek neh. Ayo dilek. Ayo dilek. Eman-eman kok. Iki biasane ngacuh ngono takon ngelek ayo dilek. Ana wae dhewe. Munggo pedae lancing undang tika pamakune sabar makmur murah sandang pangan bekasane. Bocah nak pasis ora kaya nduk Eka uget-uget. Pripun ta Byung? Ora anak. Pancen aku nekseni nak pancen iki jane asline jenenge komplit ki sapa kok? Menawi asli ini pun Eka Prihatiningsih. Eka Prihatiningsih. Kok iso ketelah uget-uget iki? Nggih mbok menawi saking YouTube nika wau sing sinden roll on kemeng terus dianu mergo joget ngono kae sing uget-uget kuwi terus diwehi jeneng Eka Uget-uget. Mergo nuwun sewu awakmu ora dhuwur njuk le joget meng uget-uget. Lah iya nek pamane dhuwur terus gedhe ora uget-uget. Lah apa? Entrung. Eka entrung, berarti ketok gudi gitu. Kayak kentongan ya. Tapi ngendikanipun Bapak Ki Anom Suroto, dadi semangatku, dadi motoku. Uget-uget kuwi sinden sing ora bakal mati selawase.
Ngono ya? Iya. Mergo sak lawase ya tetep uget-uget terus ya. Digecek kok ya tetep uget-uget. Ya. Dibeleh ya tetep uget-uget. Heeh. Mati ya tetep uget-uget. Ngono ya. Berarti ya urip. Sok kancane mati aku urip dhewe. Mergo uget-uget mau ya. Sok kayak iya ya, gak enek wong sun aku tuku Lah kopi iya, ngendi. Ya kapokmu kapan. Iya, Mulane iya. ya ngumumi kancane wayahe mati ya melu mati ngono wae kok njur. Ngono ya. Berarti milih mati sik apa keri? Milih mati sik apa keri? Nah aku ya nganu, keri. Ya kaya aku mang keri kancane ora enek kabeh terus sing arep mikul sapa nek tuku kopi ning ndi bingung kowe. Mati dhisik. Ndang budal. Ayo. Kudu mlocot kuwi kok. Ono sing dek plotot tenan iki kok. Mati dhisik. Oh ya sesuk aku sih. Dawa jangkai sing rapi-rapine barang kok aku kok. Masa? Nek rabine karo sapa? Kena gemumet-mumet. Tak omongane nggonku ndek ngene. Apa? Anu tontonan anyar. Apa iki? Ndek iki lagi metu ndek iki agris tenan anyar ndek. Apa iku? Kowe umure ya urung patek tuwek kok. Ah. Dure kira-kira nek karo aku dhuwur sithik meneh. Oh Dene iya, mimbang tadi karo aku ya. 180 lah. Oh iya. 180 ki dhuwur. Lah ya awakmu nek arep nyium ya. Lah ngene kok iya. iso 180. Terus putih. Putih. Pakulitane putih. Wah, mesti seksi ya. Iya, terus ketok seger ngono lho, lemu. Wah, kimplah-kimplah kayak koyo. Semok ngono ya. Semok wis menur-menur kayak dudul gule pokoke. Wae putih, dhuwur, lemu. Kesenenganku kuwi. Sikile papat. Iki Men mengkal ndasmu kuwi. Kok sikile papat iki? maksudnya sikile papat iki pokoke karo nggowe grangen lho. Dadi pincang wonge. Ya ya. Weh, ning kuwi aja nyepelekke. Sapi kuwi. Kan iso mbok tuntun bendino nanti mbok gandeng ngono lho. Menika Ning sapi kuwi kewan sing paling sabar lho, sapi iki. kok iso? Weh, ora percaya to. Kowe ngerti sapi perah ora? Sapi perah sing dijipuk susune. Ngerti ta? Dulu akeh sapi wedok ta kowe. Sapi wedok. Nah, kuwi ge pas wong loro pacaran, sapi loro pacaran sing wedoke dituntun karo sing duwe mau. Tetep dipersusune sing lanang ora muring-muring kok. Tetep sabar benong wae karo mangani suket. Jajal nak uwok. Piye iki? Alah kok ya meneng ae no, nyatane iki saiki yo gak anu. Aku gawe jogangan tak ceguri dhewe terus iki. Wah, tampek lho suwe-suwe. Nyapa to? Aku ki ngomongke sapi yo nyok, ngawur wae iki. Lah iya, jare beda sapi Ya karo. beda. Lah kok ya meneng ae no. Wes. Serasa mau rasa tak omongke Mas Slamet aku. Ngapa lah ya Kowe kok ya ora ngelek aku topus kowe iki. Gak Iki sih dan lunyu yang benene Sabar, ori. sedekah. Sedekah dhewe locot kuwi. Yo. Sedekah kok. Sesuk golek neh. Heeh. Nek papane dianu neh yo kene neh. Nek kene ya. Apa to apa diwehne ya ta. Oh, Coba neh kok kekayaan harta dan sebagainya. Bojo diwehke kok. Ya ta? Aku pancen berbudi bawa lekson. Nah, ngono lho. Aku kaya Berbudi Prabu bawa Buto. sono apa? Koclok ta. Gak. Aku bolongmu aku. Gah. Salim. Oh, gah aku. Nyapet Kowe to. ngarani atiku kowe. Ngono nesu. Ngono jare sahabat. Ki minangkani pamundhut karo Pamundhut bukan. sapi perah. Gak. Kowe tak pres lho kowe kok. Aku ora duwe kok. Aku kuwi Iki ngono Gunung Kemkus. minangkani pamundhutan. Iya, nggih. Kowe kok nembang ning karo ngendang. Lah iki. Iki lho. Wes tembange ora sangel-angel podang kuning. Wis. Ngono ya. Heeh. Nek kendange gurono prene. Ya kendange ya kok Gen kone. ben kono wae. Aku rono. Heeh. Ku nek kendangi gorene tak nderni kendangi dobel. Ku sing bom sing dito, sing bom sing klambi kuning. Apa ngono nek iki kendang penuntung ngono lho. Selane kuwi lho. Aku kok kene api-api ya. Kok dilem ngono lho. Piye adikku saka Sragen. Kowe iki tak alem ayu-ayu tetep bleseke aku kok kowe iki. Yo ora, awakmu tetep tak junjung, tak pikul dhuwur, tak pendem jero awakmu sok. Aja. Heh? Aja. Lah piye ta? Ku nak dipikul dhuwur kok tak glundung aku. Oh lah ya Aja. wis tak hormati. Nah, ya, nak mendem aja jero-jero. Iya, nek Soale nak kowe layan ku aku ora iso uti-uti ngono ndak. Oh ngono ya. Heeh. Kayak saya udik-udik, saiki ya ora udik-udik ya. Ora saiki ora mungkin udik. Kecegur men. Terus ora nek encone kok. Nggih. Amit nggih, Pak. Mas. Kelas di kelas, Mas. Ya. Nggih. Oke, posisine kendang ngono kuwi bener. Nggih. Nengen pengiwa. Ngaten pun. Oh iya. Terus. Nyun pangapunten. Kuwi berarti ngiwa ya. Nggih. Padha karo aku ya cok seneng ngiwa.
kuwi? Kamu yang ngendang iwa ya nan? Hah? Ora. Aku adol pinter. Adol kendang. Dibawani. Sesuk go jajan ya wong nang omah rene sing masak kok. Iki ya dibawani dhewe kowe tembangnya ya. Kowe sesuk tak gludungi gepeng kowe kok. Ya nyaput kamu duitmu dhewe lek. Bawane aku njaluk anu, kowe kadengi persiapan kendang, bawane aku njaluk Nduk Siti Marfuah. Mbak Siti. Heeh. Idolaku. Kandhani kak ya. Coba udang kuning. Nah. Panjenengane jumeneng nang mboten? Jumeneng? Ya lega wae. Ngaten. Kole jumeneng kok. Nah Siti wis ora apa kok didege soalnya. Ya, direk. Ya. Ayo Mbak Siti Marfuah. Urung ganti to jenenge? Jenenge urung ganti to, tetep Siti Marfuah to. Urung. Oh ya wis. Nah biar ganti takani terus rahasia ngene biyen. Ya ora ngerti kok iso ditengi toro iki piye to. Ora. Sing gadis kok, sing ngenengi sapa? Oh ngono ta? Iya. Wis anake lanang mongko yo gleling ae. Anggere bapakne mayang wis kok omah. Terus anake toro ki apik kok, nak gugah bapakne nganggo sikil. Tangi, Pak. Tangi. Ya ora beda kaya anakmu. Anakmu lek ya soleh to. Lah soleh. Soleha komplit. Mateni lampune innalillah. Urip ke lampu Pak ceklikno bismillah. Terus dia ngipake turu diasin kei prei. Jane sing usul bintang kamu ini uget-uget apa ta jane? Sing usul emang lho. Nyapa? Lu rumah sama matanya aku terus kan mau. Yasin kuwi di dalamnya terkandung isi keimanan kita terhadap hari akhir nanti. Oh. Sok awake dhewe ra dielingke, sok kebacut ngono kuwi. Berarti aku termasuk golongane wong iman ya. Heeh, iman pada hari akhir. Hari-hari dulu pelocot. Kelingono, jonggur ngono anae iki. Yo le arep iman ki sok narak mati ngono kae. Kudune saiki heeh to Mbak Eka. Saiki napek enek Sit ora sampe melu-melu to sit kowe iki. Nang kene iki bose aku terus. Lah kapan larep insaf? Lah kapan larep insaf? Wes saiki wis insaf aku. Wis insaf ning ibu poso bareng to. Insaf. Imsa. Oh iya, insaf ya kae. Ya, Mbak Siti, ayo. Bawa Nona. Nah, monggo, Cak. Nadyan wujud temong peksi. Suarane awet apik bocah iki. Apa iki mau? Ora trimo. Hah? Iki mau tok palarane kok. Tak setem. Nyetel kendang kok kaget aku tiwas arep tuk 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 geblak tak ngono. Gemerut citing brang Bejane adikku Utara. Ayo tegane kambil ijo. Bejane sing iso duwe bojo. Kupinge bosok kan bocah. Tegane Ora degane, apa? bejane. Lah iya enek paribasan unen-unen ke lo anu crot. anu sih kok bener. Kok iso Tegane anu ngene lho, Puk. anu piye anu nyok kok. Ora, piye? Kan Bejane ora kok degane. lah iya tegane kambil ijo, bejane sing iso duwe bojo. Tegane kambil gading, Ya. jane sing iso nyanding karo Mbak Siti. Iya, ayo. Tegane kambil nom, kambil nom. ya ta? Heeh. Terus diwai setrup, awan-awan nek panas diombe seger kuwi. Wah, enak ya kuwi. Emang Anyep. ngomongke panganan wong iki. Ngono dijak parian kok malah. Iya. Tak kira arep nyemoni dalange. Alah kuwi wis radegan wis dulu wis dipangan bajing kok. Luluk mlintang dasmu iki. Nek ora Luluk.
Wah, gue melintang kowe kuwi ya sedengan dulu. Apa sih kamu itu marah-marah aja? Ah, kowe kan mau nyenggoli aku Kowe ae. lagi anu to, men sak senti to kowe. Sing wong wedok ke umume ki lho. Sing apa CMS? Ono ra ene wong lanang kok PSMS PMS ke lho. kuwi ra ene. Kuwi ra wong wedok anggere PMS terus nesunan ngono kuwi. Nah aku nesune mbok gawe kok. Oh, tak gawe nesu. Biasanya awakmu dinesoni langsung ya. Blenyek. Jadi rada kaget misal digawe nesu karo bedino dinesoni iki beda. Jadi rada kaget biasa. Tak pendem sesuk kowe. Ya pendem ya tukul kok. Aku ki bonsai wong kok. Iki wis urung. Empun. Wis rasa ngrungokke cah kaya bonsai kae. Oh, nek ora dirungokne wong ya ora do budek kok. Ayo tembang tak wangsulan wae kae iki. Ya enek kok rene sinden ngundang sinden bisu ya apa enek. Ya sinden rene kon omongan karo kon nembang kok. Ya. Yes. Wes aja dipisah. Aja. Wes, jangan berteman. Jangan berantem karepku. Oh alah ya. Monggo Mbak Suci. Siapa? Siti. Mbak Siti. Mbak Suci. Oke, maksudnya ya duwe kanca suci ngono. Heeh. Halo manis termrak hati. Jan tintingane Pak Heri ini Pak Sri ini lho, ndrunding, ndek kendiling ndrunding nang kendil. Kowe iki pengendang apa pengendar hebat ya kowe iki padake. Nggih. Genderane Banyu Mili. Apa kowe? Banyu Mili kok. Blebek-blebek bleber-bleber. Ora yo mengalir ngeten lho. Oh iya. Nek awakmu ya Banyu Mili suluke jenengan wae. Terus iya. disentor. Sentor ke raimu. Apa-apa kok teko wajahku to. Swingkan kula Mbak Tariniwati saking Pule sembah nuwun. Lho. goleki Si podang si podang jenang. niku kan lumpia. Kula riyen anu sakderenge nggih latihan vokal teng ngene riyen Mbah Sabar mriku. Ayo nduk Werkudara ngeten. Piye? Suarane piye? Oh iki apa Mbah ngeten to? Terus sik, ku tau ora saiki. Ora ana Werkudara. Wah, apa iki, Mbah? Ora eneng Werkudara. Pertamane dhuwur sik iki apa? Kurang cendhek, Nduk. Iki apa? Ayo cendhek meneh, Nduk. Iki apa, Mbah? Terus Mbah iki nggonku, Nduk. Ancen kudu rendah suarane ngono. Gelah. Iba bunga hinga tiku Oh, Wisnu menang gak lepone botol kowe kok. Ora ngono kuwi Mbak Siti nganti gila nyawang kowe kula. lah iya gongno Mbak Eka Apa nih? gongno Sapa iki tak tampung nih gong. Maksudnya gonge sing entekke dirimu Oh, ngono, Nduk. Oh, bareng ngeten nggih. Bareng kali jenengan kok, Mbak. ora Iya, tentang bareng karo aku. aku ki darane kok ndak dadi kaya Werkudara Aja, aku ki soalnya bareng ki gak apal aku. Engko tak apa iki, Mbah? Nggon aku. Ngono ta. Landing ya.
1 2 3 Bismillahirrahmanirrahim. Alah, suwen. Dadi Werkudara. Nggih. Nyanding bisa dadi tombo. Ya. Cakepane leres nggih Mbak Siti? Nggih, leres. Dadi tombo ngomong Pak Bambang ning aku diblasukne kok. Piye dadi apa? Dadi ombong iki piye? Ya ngawur kok. Dilep streaming barang. Aja omong-omong. Kuwi padha karo kowe gawe pirang aku. Kok kira dadi ombo, maksudnya ombo atine. Meng takon sing sabar ngono lho. Ya aku sing sabar, sing jembar atine. Karepmu ngono to? Iya. Lu kita ambake. Kok ditambahke apane? Ambake. Oh, kok Wo lho, ayu-ayu budek. tak kira tambahke apa lara batinku. Nembang dhewe, kendangi dhewe ya, Nduk. Ngeten. Iya no. Ayo. Nek menawi sing saramban dipun bantu pripun Mbak Siti? Oh iya, Mbak Siti. Mengke sing anu seragenan kula nembang piyambak. Oke, dados. Ya, ning ngendang lho iki. Nggih, nggih, lan kene apa arep tandur kok iso. Kowe iki sindan paling ora yo nembang apa. Ora bleboke kali kono seswe kowe. Lah ya genane arep kencang lho kok iso. Ya ya wiwit kowe iki. Iya ya anu gap ngono lho. Awakmu ki lho coba ndang. Iya ya gap ngono. Iya ya, Gat. Iya anu cerot. Ngeceroti kowe kuwi. Apa ta iki? Ayo, Nduk. Mbak Siti monggo. Iso aman ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek isih tak sayang. Mobang mitar anggon goleki. Ora krasa esuk nyokek yo. Nembang dhewe. Iso awan ning omah wis ora krasane. Karo kendang. Ya. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midaran don golek. Ora kowe bingung kowe disawer kowe. Ora kowe. Ora krasa. Kendange ditinggal. Nganti bengi. Kendang meneh Kanjur. Man yen nganti liya kang nyawa. Kendange wah. Nah.
encok nang nyepang. Iya. Gancangan tak rindik saka katuwan. Sarwi ngoceng dheweke ngalih encokan. Kae tak suwun mbok aja ngeceng. Padang kuning ngagawe pikirku komeng. Seret piring tak sawang tambah manise. Ibu bunga yang takon uget-uget. Ora bakal atiku kagiwang liyan. Yen si podang andutut ati kepangan. Wis iso kejam. Neramandha atiku sangsaya ndadra. Nyon sanani sun pikatulute bendha. Tepuk tangan Kakang Deka. Yah, ditepuk tangani kaya dara. Nggih. Matur nuwun. Aduh gak iso ngadeg. Supun niki Pak Bambang. Wis. Lah ya matur mbah nuwun lho wau Pak Widodo saking Kalikotes Klaten minggah wonten panggung ndak ya nyawer ngene barang konsentrasiku buyar terusan. Angger roh ngene-ngenean iki. Jelas. Nah yo untungnya mau ya tetep berjalan. Iya. Wong yo tak sirepne mau kok. Oh saking Kalikotes menika. Saking Kalikotes Pak Widodo. Sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Sapa ngerti sesuk aku terus iso wayangan nang daerah Kalikotes kono. Lah nggih Wong jenengan. aku sejene ting-ting aku setara Solo ya. Lah nggih. Iso, ora ketung saka Solo tekane apa saka Yojo tekan Solo ki tekan Bogem. Tekan Bogem. Oh, mbok sisan tekan Pasar Kembang. Jenengan tanggal 17 ada acara. Tanggal 17 esuk. Mbok menawa mungkin Kalikotes Pak Ora Widodo. ono, ora ono. Tanggal 17 mboten? Selo. Nggih, padha tadi. Merah madak kowe gayamu dik kaya. Iya, padha. Oke. Kula yo manut jenengan kok. Saiki gentenan Paranggono ya. Monggo. Boko loro. Ayo Nduk Vivi karo Sinten? Intan. Man golek sing gede-gede ngono ya. Wis mari ta. Ayo. Selamat malam. Nah, Nduk Vivi karo Intan. Jan. Selamat malam Mbak Vivi, salaman dulu. Iya. Ya ampun. Aku yang pengen dingonokno. Alah pengen. Nggih. Sing dalu. Gak iso dalange. Kak ya cendik tenan ya. Lho. Lagi pisan ketemu mbok ya apa kabar kok ya langsung cendik tenan ya. Gluk ngene iki ya. Jegluk ngene iki. Lah yo aja ngono. Ngono kok tak rasa-rasane lemak jegluk kok ta, Dan? Apa? Kok tak rasa-rasane apa piye lemak jegluk ngono ya? Ya padha kok ora ngono. Piye padha ora? Nek Intan ki sok dirasake, Pak. Oh lah. Lah iya, sing kepenak. Awake dhewe gak apa-apa, ora iso face to face ora masalah gitu. Ora maksudnya jagongan iso ngerti rai ngono kae kan penake ngaten to. Rai kan dadak ngene aku. Nah. Lah ya ngene gak apa-apa. Lah ora face to face ora. Nyawang Aku sing ngene. aja ngono malah kaya kodhok. Dadi ngene. Malah Padake kodhok. nek mamane aku ancek-ancek kan nyawang rai. Ah iya. Tapi nek ora ancek-ancek Nyawang apa? rai lo. Oh, Rahila. Iya. Ngono ya kenal. Iya. Ayo Mbak Vivi karo Nduk Intan. Bang apa, Nduk? Slendro ta niki mau Pak? Selindro ki mau. Gubuk Asmara nggih Pak. Gubuk Asmara. Oh ya. Ki biasanya digawe rica-rica. Gubuk Asmara. Lah apa to? Lah krungumu apa kok dirica-rica ki? Suwike apa? Guguk mesti krungumu. Heeh. Senengane nukokne kowe nok. Aku ra doyan ya. Ora mosok ora doyan. Ora doyan. Nek pamane iku ayam goreng, Nah, doyan. terus ayam sop ayam. Doyan. Nek misal ayam mentah, Ora doyan. alah telek. Ora doyan. Telek digoreng,
Ora doyan ngamur kowe iki. Kowe kejeblok dhewe kowe. Ayam entah masuk ora doyan. Ora doyan. Alah telek. Gombal. Ora doyan. Gombal ya ora doyan to. Ora doyan. Aku doyan nih. Wis kobong sik kok. Kok kamu gitu sih sama Aki? Sama aku? Ya ben. Aku lek gawe pertanyaan orang mudeng kok. Kok iso aja. Lain kali jangan gitu ya. Ya iya. Bilang aja enggak doyan. Sesuk nek anu ora doyan sop ayam doyan. Anu doyan. Anu ayam goreng doyan. Nek upamane ayam mentah ora doyan. Telek ngono kudune kaya. Bapakmu telek doyan. Oh iya sih tak kayak pertanyaan kuwi. Oke, siap. Pokoknya ayam goreng doyan, terus ayam mentah gak doyan, terus telek oh doyan. Iya wis. Besok kok tahun ngarep. Ayo, Dek. Sesuk digawake telek ya, Pak sesuk telek. Nek niku apa-apa doyan. Ah iya. Wis saksine iki. Heeh, aku nak Aki mendem kae gone kancane doyan kan. Tidak baik. Panganane maksudnya karo rokoke. Nembang gubuk asmara Gubuk asmara. Oke. Mbak Vivi kali Intan. Mbak Intan. Yo, dadosa ora sanggup bawa. Ora sanggup. Aku kelingan. Iya. Ku pekane. Biyen tak kelesen. Nek sadak kebak tulisan. Werna abang. Tegak kasih sayang. Jenenge gubuk asmara. Mien kae tanggo antem tresno. Tanpa batal, tanpa rasa. Taman asmara. Gubuk kae nyimpen hati. Wiwit biyen tumados saiki. Gubuk kae kebak crita. Wayah bengi nganti dados rina. Nggih. Catatan sakjroning ati. Catatan luntur saya marang ati. Aku
Bibi Intan makasih. Jan suarane ya apik. Ya. Wis ngono kuwi pokoke. Saiki sing ngedram wis ra iso nolak-noleh meneh. Weh. Ora saiki. Ayo Bu, ngene. Ya. Terus karo diceluk wis ora enek. Oh iya, Dik. Lali aku. Ya. Wis pokoke bakal loro, Nduk. Oh iya, ora apa-apa. Ku ana sing arep tak ijenke ku enek. Oh iya. Ya, coba saiki Nduk Vivi karo Mbak Saras. Oh iya. Oh, Vivi wis teng ya? Sing anu, sama Saras sing sah. Okta, ayo Nduk, Okta. Ya. Ayo nak. Sindeng kali mentik-mentik ngene ya. Marahe. Ayo. Makasih. Selamat malam, Nduk Okta. Malam hari ini kamu cantik sekali. Masa? Iya nyapa ya bisa ngarepku to kaya. Ya arep melu-melu. Ternyata seperti ini. Apaan? Apa nih Mbak? Setelah aku istirahat duduk, ada yang lebih kinyis-kinyis seperti itu. Kamu tega-teganya apa itu? Tega-teganya kamu memuja wanita lain di depan mataku. Matamu? Matamu dewe. Di depan meripatku, kamu tega seperti itu. Ya wong normal ya tetep milih Okta mbangane uget-uget. Ya ora iso. Kudune wae tetep milih aku. Lah kowe mau baca tombo kowe mau apa? Tombo. Saya lagi bener dhewe. Sing ngambakne rak kowe to. Ora Aku sok nek gedhe yo ngene iki. Sok kapan? Heh? Bisa iso gede. Aku kok karo Okta ki tuwa kono kok iso nek wis gedhe. Maksudnya sok nek dhuwur. Oh, Ngene iki. Iya. Ya wis ora apa-apa. Manuk manyar susu itu. Apa? Oh bareng wis entuk sing anyar lali karo sing wis ana. Kaya ngono kuwi Kakang. Awakmu karo aku ning mburiku. Ora ngono sejatine dia, Jeng. Iya piye diamput? Diamput gundul moncrot. Sejatine Awake dhewe ketoprak. Ana kene iki mung bakal ngaturake pambagyo kelawan para waranggana sing wis maju ana ing sasana iki ya iki. Ya kudune kaya mengkono apa sing mbok dadi karepke to. Nang aja kok terus panjenengan ki memuja wanita ning belakangku di depanku secara langsung ngono. Ora ngono. Ora ngono Yayi Ciptagani. Karo apa wi? Karo togok. Wis ngono. Ora ngono. Aku rapal ngono kuwi. Iya. Nggih. Selamat malam juga Mbak Saras. Nggih, sekian dalu. Saiki wis ora dadi pahlawan wanita ya. Kenapa? Yen kan Saras 008 ngono saiki wis ora nganggo 008 ya. Pahlawan kebajikan. Pahlawan kebajikan, terus pahlawan emansipasi wanita, iki pahlawan kesiangan iki. Kudu komplit, kudu komplit. Komplit ya? Oh iya. Kudu Ya. pepak. Lah kowe pahlawan apa? Aku toh, pahlawan hatimu. Eh, Pak Bambang, gayamu. Bapak kamu dulu juragan ayam. Tidak. Juragan ayam apa? Dulu pernah. Jawabannya kok tahu ngono lho. Oh, juragan Kok ayam. tahu? Nah iya, kamu selalu berkukuruyuk di hatiku. Begitu ya? Iya, bapak kamu dulu pasti itu itu juragan kodok juga. Kok tahu? Kamu selalu meloncat-loncat di hatiku. Kamu pasti bapaknya dulu juragan sapi kan? Loh, kok tahu? Mambu letong kowe. Kamu bapaknya ya, bakul boto ya? Gai? Oh, lah setan. Iya, bakul boto nyamuk. Oh, tak silih nggo bandem raimu. Raiku, raiku ya raimu. Tekku ya tekmu. Aku bandem raiku dhewe ngono ya. Heeh. Kalau gitu kita tidak usah berbandem-bandem. Iya, dapurmu mesak raimu. Kawanan Bali wae, Pak. Jangan khawatir. Iya.
Eka. Iya piye Kakang? Aku tahu kalau kamu tuh mencintaiku. Iya, aku sangat mencintaimu. Karena kita itu kaum yang lemah. Heeh. Bagaimana kalau besok makan lemah? Lho, kok iso mangan lemah, mangan ndut barang iki kowe iki bangsane cecek apa jenenge kuwi? Cacing apa piye? Ora. Ya. Kowe iki gak cacing kok ya sakmono kuwi arep Wow. paling olah welut. Nek ora. Ora. Lele. Lele. Lele digecek ndase. Lah nek masak lele kene gak digecek ndase apa urip-uripan arep dicokot. Aku ora mau ngono kowe weka aku. Wis. Lele iki nek arep mau dibrongot iki arep digecek aku. jare lele nek masak lele digecek ndase sik lagi diputil goreng. Oh ngono ya. Oh. Nek ora digecek dadi digedhek cekele kok ya. Heeh. Kene tak gedhek cekelmune. Ngono nesu. Allah. Mangkalke Lek aku. Bambang. Kak, Piye? Lek Bambang. Pak Bambang. Pak Bambang tuku gedang, Pak Bambang potong rambut ngono ya lho. Mau kok gak ditokne? Ora potoke kuwi aku. Gak. Nembang Apa kula teng mriki, Pak? Ya nembang to ya. Nembang, Mbak. Ya, ngatur ki tembang apa sing gayeng lho iki. Iki pengko pamundutan sing klasik iki tak aturke nyang goro-goro ben padha tutup ngene lek-lekan. Nggih. Apa tembange, Nduk? Napa nggih? Pokok banget lho iki panyuran iki. Napa? Napa, Pak? Sembarang niki. Sembarang wis. Enten ayang-ayang. Gelot. Ayang-ayang ono, gelo ono. Lho, piye to? Oke kok. Ayang-ayang. Ya gur mergo dadi ayang-ayang terus gelo. Ayang-ayang nguyah-nguyuh wae kok. Ya anyang-anyangen. Wis anyang-anyangen. Pikir ya, Bu. Anyang-anyangen. Ya ampun. Anyang-anyangen. Lah piye ta? Luwak anyang-anyangen. Apa wi? Ra apa-apa. Nek aku luwak anyang-anyangen ra apa-apa, Get. Lah piye? Kowe teleke. Lho, telek luwak malah apik to. Apa? Larang Dadi ya, Pak, kopi ya. larang ya. Heeh. Ning lambung sehat kuwi. Kopi tuku luwake. Nah, Telek luwak kuwi. heeh ya. Heeh. Apik ya. Dadi Kene telekku bendina mbombe ae no. Telek kopi luwak. Mangga. Ayo, apa Nduk tembange sindane? Delok. Gelo. Oke, mau kaca. Condong piro kok? Gelo. Alasi pipiku yen pancene alas rasa kaya kandha kandha sing Oh iya. Yen pancen ditinggalake gawe galak ati sawise digonggu gelengi Oh
Matur nuwun Nduk Okta, Nduk Saras. Ki mau guyayang. Ya. Saking kanca-kanca menika ya padha hadir iki Mas Hari. Nah, membeli grosir. Kaos juragan kaos. Iya karo Mas Hirmanu. Sugeng dalu Pak niki kula di Wekas parkir sebelah utara nyuwun tembang Diwul Gunung Kidul. Siap mangke gara-gara tak aturke tak ijoli karo panyuwunane kadang kula sing wingi wis nimbali Mas Darwanto Purwodadi ngersakake bajing loncat. Oh iya ngono. Heeh. Ya sapa sing nembang Bulurah? Ya Bulurah. Oh iya. Iki sesuk Bulurah iki ya kemanukan. Bulurah Kemanukan. Pancen desane jenenge Kemanukan jejere Padukuhan Kabokongan. Iki nimbali awake dhewe sesuk tanggal 15. Oh, tanggal 15 sasi iki, heeh. Kayak nggonku aku mau mbok kenalke. Ngerti sapa? Nggonku. Loh. Desaku ya ora mbok kenalke. Desane nggonmu apa? Aku lak saka Seragen. Heeh. Seragen kecamatane Sukodono. Sukodono, ya. Terus kelurahane Baliharjo. Baliharjo. Dusune iki aja banter-banter. Ya, apa? Jumbleng. Oh, lah mulane sing mambu telek iku iki kowe duaku. Ayo beda telek nggonku. Ora iso. Kowe mau nek aku mambu ledong ngono to, alire mambu telek iki kowe. Ora iso. Asal mesti kok jumbleng ngono. Beda telek nggonku wangi kok. Ora. Tak beceki. Telek apa sing ora mambu? Nah, Ayo kabeh telek mambu ngono. ah iso nggonku telek ora mambu. Lah apa telek ora mambu ya piye? Apa telek sing ora mambu? Telek sing ora mambu iki telek apa? Telek dipoto. Oh iya. Oh, enek kemanukan barang ki mang ya. Eneng iki pancen saka desa Kemanukan iku. Menika ngeten. Tlatah Mbagelen Purworejo. Iki memang Mbagelen. ana desa Kemanukan. Padukuhan iki ana sing Padukuhan Kebokongan kuwi. Wih, mosok restu kebokongan. Bela takonono aku nek ora percaya. Bu Lurah, Mbak Cit, yo, jumeneng. Ho. Ki mau lek gandok wis tak turuti lek gandok bakule sego goreng ki mau ngersake kudang kuning. Nah, sekarang gilirane Nduk Cita. Mbak cita-cita ta. Iki tamune to Meko. Ijal. Ijal, Bu. Ya. Nggih. Ki kok Mbak Deno request windu kok nang goro-goro wae. Iya, sehat ya, Mbak. Alhamdulillah. Nggih, sehat ya dikandani karo waras ya, Mbak. Iya, kok nek ming sehat-sehat tok ora waras ya malah Ketoke kaya dalange. blegere gedhi dhuwur sehat ketoke ning ora waras pikire ki ya eneng. Eneng. Aku rene kok rak rada bingung to, Mbak. Nggone lak rada ning ngisor kene to. Aku bablasen ora ketok saka dalan dhuwur. Terus Ning kono aku teko. Ngen wayangan Ki Bambang Wijunugroho menika pundi? terus dituduhke kene. Heeh, ora disauri kok malah disauri ngene kok. Lah jawab Lah, ora ngono ki. Ora, lah kowe iki ketemu karo sapa? Ya ning kono mbah ketok ora patek genah wong liya. Patek ireng peteng ngono. Oh, lagi gek demit kene. Oh, duh kok iso aku teko nggon wayangan Ki Bambang Wijunugroho grebek ngenep menika pundi. Lah kok disauri ngene. Ora ngono. Kan ya gak jumbo to. Ya ora Gak jumbo penak sih, to. heeh, lah kuwi. Nggen wayangan Ki Bambang Wijunugroho menika lho. Ora. Ora ngono. Lah iki wonge gak waras. Lah iya. Angger apa wae tak tekoki jawabane ora, gak waras. Pak Bambang, Nggih. awakmu ning kono ki lho roh apa ora? Ora. Ya Ya wis kuwi. Lah, aku lak mau wis ngomong to. Kan ketok Aku lak mau wis ngomong to. ketoke kan sehat apa maneh. Sik. Legere. Kuwi do bersekongkol kuwi wong loro kuwi. Pak Bambang. Nggih. Kula kan mlaku mriki ta. Heeh. Ning teko wong ning kono kuwi. Heeh. Jenengan roh apa ora? Ora. Lah ya aku rumah. Lho, pokoke mah tak tekoki apa wae jawabane. Sik. Ora. Mbak iki gak waras pikirane. Oh, kowe ngonek aku gak waras kowe ya. Enten apa? Dalang. Dalang ki lek iso di dhuwit mergo ora waras kuwi. Piye to wong kene gur takon kok ya. Iya. Tak jelaske malah sebabnya apa dalang ki omong dhewe disauri dhewe.
Kuwi gak waras, gelut dhewe nang kene, kuwi gak waras. Wis ngaku no. Ora apa-apa ning aku ya diwangi wong kentir. Nyapa? Lah kuwi, Aku ngapa? kuwi semene kowe iki kentir kabeh iki. Maksudnya nyindani wong Wong ora waras kok malah disindeni ditabui. Ya nek ngono gak awake dhewe tok ya Mbak Siti ya. Ya kabeh mulane kentir kabeh. Iki tukang syuting ki. Tukang sote kuwi gendeng. Ngerti ana wong ora waras-waras malah didokumentasikan, disiarke. Lah nek sing nanggap, lah nek sing nanggap piye? Berarti nek Pak ngono ya Sukita Wijaya ki ketua panitia. Nah kae bijaksana. Mergane. Nah, mergane aku sak kanca wong gendeng-gendeng, wong gendeng-gendeng wong edan dilumpukke, diparingi maem karo warga masyarakat enep kene iki. Ben ndang mari. Disangoni. Ya muga-muga Pak Bambang ndang mari ya. Mari dengung mlocot ku aku ora gelem kok. Iya. Usulane ora gawe-gawe kowe iki. Ora. Ya. Pak Bambang saya nggih, Bu. Anggenipun ringkitan saya nggih. Sae. Saya toh, Pak. Sae. Aku kok Pak Bambang saya napa saya? Sae. Oh, mesti kok Kalau kemringet Fatihah. ya. keluarga ageng ngenep wis nyekseni kok. Oke, dangkatke aku ora kemerusun arep mangkat dhisik mangkat tok. Ora kuwi apresiasi dumateng Oh, panjenengan. oke. Apresiasi Yo, dan yo. Triwis ben awe iki. diomong Ya. apresiasi. Ki lagune Bajing Luncat ya. Oh, nggih, langsung Oke, mawon nggih. langsung ora apa-apa monggo, Mbak. Ya, Bajing Luncat. Monggo, Cak. Ngantanipun Ki Bambang Wijinugroho kaliyan garwa